Barang-barang SPL Audio, Sekarayu, Bulan Production Shooting, Kali Joko Tak Goyang Dewe. Yo.
Kene wis digenjong karo sing wedok kok ijek golek lenane. Andeni yo. Bongko sak kateke nek pengin jogetan. Ki ben ditutupne sampean foto. Yuk. Mulane to nek bojone iki resah golek-golek wong wedok neh. Kuwi jenenge kembang sentul yo, Kang. Nggih. Sijine ngalor, sijine ngulon. Piye maksude? Lah kembang sentul paribasan. Oh, paribasan. Kembangi kembang setul, siji ngalor, siji ngulon. Padue jenenge kuwi bojo loro. Stasiun Tugu dipun telasaken. Stasiun. Yuk ah. Yuk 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 eh yuk. Sampun matur.